Sopo? Oh mengo. Hah? L. Ompol. Ompol iya. Aku kira paham omonganmu. Ngeknya ala kowe. Nyume aku omongan nyanyi enggak ngeknya lagi. Ngene wae, supaya aku paham tulisan nang lemah. Tulisan nang lemah. Jenengmu sapa? Oke. Ayo, baca. Apa? Baca. Matamu Baca. Baca. Tumenggung Lompong Keli. Lompong Keli. Jeneng Lompong Keli kok aleman. Ayo Pak, kunyen alik maneh. Wani karo namane apa? Rame adalu itu tuke karo. Ye, Tuke karo. dijepit. Niki. Dingi nyet. Nyongon. Woh, sapa sing arep nganggo cokor? Aku ngene iso makut dhewe lah. Nyokot L. Oh, cokot. Nyokot duduk nyokor. Ya mau, mana nih? Cobalan. Mari.